koyong ini abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe yen lagi dadi wong ora duwe sae wani bendino nyambut gawe rekoso nanging nyatane ra sepira ana longso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggon ku mikir kuwe tansah agawe bingung atiku tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan semono suwene anggon ku mikir kuwe tansah agawe nolawan wengi aku tansah memuji muga kang kuwasa enggal maringi margo kowe lan aku bi koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe alon mawon pan tak risah nelongso rasa ning atiku yen aku kelingan marang sliramu wis semono suwene anggon rino lawan wengi aku tansah memuji memuji marang kersaning Gusti. 2, 3 action. Koyo ngene abot sanggane yen lagi dadi wong ora duwe. 1, 2, 3 action. Tansah nelongso rasane atiku yen aku kelingan marang sliramu muga kang kuwasa enggal maringi marga kulan aku bisa urip mulya. 1, 2, 3 action. Aku bisa urip mulya. 1, 2, 3 action. Kuwilan aku bisa. Mlakune go banter. Aku bisa urip mulya. Kuwilan aku bisa urip mulya. Kuwilan aku bisa urip mulya. Action. Singkirke, Pak. Oke. Okay. Merenung mau. Ke action. Oh, 2, 3 action. 1, 2, 3 action. 3 action. 10. Tu 2, 3 action go. Alon-alon melampai. Oke. Okay. Pun saged makarya sak niki.
Mboten mang wedi. Dua, tiga, action, go, kenapa? Alon-alon mawon, makunin nyantai. Melaku terus. Oh.